Ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Shalom, Bapak Ibu lan para sedherek sedaya ingkang kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga kita sami lumebet ing wekdal ning sawetawis. Wedal ning cekap. Mripatku temenga marang gunung-gunung. Pitulunganku iku pinangane saka ing ngendi? Pitulunganku iku pinangane saka Sang Yehuwa, kang nitahangket langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing kita sedaya. Amin. Saderengipun kita sarengan maos pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami ngrepaken kidung pasamuan Jawi angka 197. Kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang kapiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi. Sabda patuko tatane wahing saking mula buka ugi sapunika wasalaminya. Sabda patuko wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sumangga kita sami maos pangandikanipun Gusti saking Kejadian 10 ayat 8 sampai dengan 10. Kus memperanakan Nimrod. Dialah yang mula-mula sekali orang yang berkuasa di bumi. Ia seorang pemburu yang gagah perkasa di hadapan Tuhan. Sebab itu dikatakan orang seperti Nimrod, seorang pemburu yang gagah perkasa di hadapan Tuhan. Mula-mula kerajaannya terdiri dari Babel, Erek, dan Akad. Semuanya di tanah Sinear. Berbahagialah orang yang mendengar dan menindaklanjutinya. Amin. Sepanjang masa kata Babel merupakan lambang adikuasa demonis.
dalam arti makhluk atau roh yang jahat, ataupun hantu, ataupun setan, yang merambat dalam jiwa manusia dari generasi ke generasi. Dan semua ini berasal dari Nimrod, pemburu yang tiada duanya. Namanya secara pribadi dikaitkan bangsa Eropa pada perburuan. Nimrod adalah manusia pertama yang mendirikan kerajaan. Dalam kehausannya akan kekuasaan dan kebesaran, kenikmatan memburu mangsa beralih menjadi kenikmatan menaklukkan manusia. Dan seorang pemburu tidak boleh memiliki rasa belas kasihan. Tetapi yang paling tidak kenal kasihan ialah orang yang memburu kekuasaan. Dan perburuan Nimrod ini disaksikan oleh Allah. Dan sejak saat itu hingga sampai dengan sekarang, Allah menyaksikan raja-raja Babel memburu semua orang yang mau taat hanya kepada Allah saja dan mau mengakui hanya kebenaran Allah saja. Perburuan itu berasal pada Nimrod, kemudian meningkat dan meningkat, kemudian meningkat lagi, sampai pada akhirnya mencapai titik puncak dalam perburuan universal yang akan datang. Dan ini dipimpin langsung oleh si antikristus itu sendiri. Tetapi suatu ketika Allah akan turun tangan dan semuanya akan berakhir, seperti yang tercatat di dalam kitab Wahyu 18 ayat yang kedua. Demikian. Dan ia berseru dengan suara yang kuat, katanya, sudah rubuh Babel, kota besar itu, dan ia telah menjadi tempat kediaman roh-roh jahat, dan tempat bersembunyi semua roh najis, dan tempat bersembunyi segala buru yang najis dan yang dibenci. Amin. Marilah kita bersama-sama meresapi dan memahami firman Tuhan melalui renungan hari ini dengan memasuki saat hening. Kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku, ada dalam hadirat-Mu, ku menyembah-Mu. Tersungkurku di kaki-Mu, rasakan hadirat-Mu. Takkan ku melepaskan-Mu, Kau cahaya bagiku, mengiringi-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu. Mengiringi-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku,
Marilah bersama-sama kita memasuki doa syukur dan syafaat. Kemudian nanti bersama-sama kita teruskan dengan pandonga Rama Kawula. Gusti Allah Rama kasuwargan, ing wekdal menika kawula manuwalaken sedya ing pandonga kagem jagat bangsa Indonesia, kutha Salatiga lan kutha-kutha sak kiwa tengenipun. Ingkang nembe ngadepi pagebluk COVID-19, lumantar vaksinasi, PPKM, penerapan protokol disiplin kesehatan. Gusti berkahi sedayanipun. Dados sarana pulihing kawontenan jagat bangsa Indonesia, kutha Salatiga lan kutha-kutha sak kiwa tengenipun. Makaten ugi kawula ndedonga tumrap Gereja Pasaman Paduka ingkang dipun tembe wujudaken pemeliharaan lan kesaksian ing tengah jagat menika. Paduka berkahi GKJ Salatiga Timur anggenipun wujudaken bab menika mirunggan anggenipun sarengan pemerintah lan masyarakat ngadepi pagebluk COVID-19. Kasagetna GKJ Salatiga Timur dados talang berkah paduka dumateng para sedherek ingkang terdampak pagebluk COVID-19 sakmenika. Para pelados paduka ing GKJ Salatiga Timur, sae anggotanipun Pradata Pasamuwan, tenaga administrasi, pekarya, anggotanipun komisi, pelados pangibadah, pelados kelompok kategorial, pelados ing wilayah lan pepantan, tim multimedia, menapa dene ingkang nyengkuyung peladosan ingkang lumantar pandonga, dana, daya paduka berkahi lumantar kawicaksanan, kasagetan suka bingah murid wujud-wujud peledosan menika kanan ing paduka. Paduka ugi berkahi brayat pasamuan GKJ Salatiga Timur ing sadengah pangajeng-ajeng kabetahan, bot repot ruwet rentenging gesang pergumulanipun, saya pergumulan fisik, mental, spiritual, sosial, material. Makaten ugi ingkang bergumul ing relasi lan komunikasi. Paduka campur asta mbabar berkah, pangreksa, panjangkung lan pangrimat. Matemah para sedherek menika enggal pulih gumregah semangat malih nglajengaken segesang lan nglajengaken pitadosan. Lumantar berkah paduka kawula ugi sami sengkut sami migatosaken donga dinonga njuruk ing kapipadosan pangajeng-ajeng tresna lan pangucap syukur. Menika duh Gusti atur panuwun lan panyuwun kawula ingkang kula pasrahaken lumantar panunggalipun rahipun Gusti Yesus ingkang sampun mucal ndedonga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh. Karsa paduka mugi kalambahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi keparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kelepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos kanundukaken dhateng ing panggoda. Nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa, tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Sumangga kita sarengan nampi berkah saking Gusti. Pangeran Yehuwah berkahi lan ngayomi kita. Pangeran Yehuwah nyinari kita srana wedananipun lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwah nungkulaken wedananipun dhateng kita lan maringi tentrem rahayu. Ing dinten menika ngantos dumugi Gusti Yesus rawuh. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.